Wah, woman terlihat ke arah selatan. Asui. Waduh, agak aneh. Malah marani Mbak Bejoy. Kamu bawa siapa? Kok isa mumbul ngono ya? Malah pengen mlebu ning HP ben isa melu jaran-jaranan nih. Bah. Wah, oh my god. Linggo kene Cahayu, tak critani sing saru-saru. Iji enak-enak bokep kok ana wedok ngadeg ngarepku. Apa ra wedi karo aku? Saya menawarkan paket pembesar emprit. Sampeyan mau ya, Mbah? Oh, paket pembesar emprit. Aku ora perlu kuwi. Ora perlu besar. Stop. Tunggu dulu. Empritku gak perlu gede. Yang penting cukup nggo pitekku. Nek kegedean pitekku udah mati kabeh. Ya ora iso no. Lo karena rene jarine kowe pengen gedheke emprit. Iki ana mbake kena ngobrol dhewe. Halo sister. Mbake iki jarine tukang gedheke emprit. Kowe gelem no? Hah? Gedheke emprit? Nah ya kuwi nah, makanya aku bingung. Ya aku jelas butuh sana. Ukurannya apa aja, Mbak? Panjang maksimal bisa, di custom bisa, dibikin per cabang juga bisa. Oh, bisa. Mbak iki nggak ada li. Masa meh manut ge per cabang. Lalu mangsan iki manuk negara. Asu. Kok saranku mending digawe per cabang wae no. Lah dalah bojoku mung siji, Mbah. Masa per cabang? Lah malah sangar. Kowe kan duwe manuk cadangan. Manuk cadangan mbahmu koprol kuwi. Relo mbek wong tuwa ra sopan. Tak tutuk dasmu nggo botol cengyang kowe. Sing tak butuh iki alat cawik praktis tanpa tangan. Nah. Nek dadi customer mbak iki nah, mengko langsung dijajal. Ning kandang wedhus sediluk kana. Oke, Mbak Bejo. Sister, aku mau coba yang emprit custom. Iya, harganya murah, plus ditambah bonus emprit cadangan. Bagus, itu saja, sister. Saiki melaku. Nah, lembek mbak kuning di. Tak gawa balik, Mbah. Mbak pasang emprit custom, yo. Mengko nek berhasil, empritku tak gawe bongkar pasang. Oke, Mbah. Gas.